Yo, tutoknya saya di. Pondok. Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti nyamplung tulane. Marem. Yo. Lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa musuh wong wedok kok tonyo. Oh gitu mak. Ora apa-apa ora lara nduk. Ora apa-apa. Jenglengane. Apa-apa. Langsung ukle-ukle. Ora apa-apa sesuk